Gusti nyuwun pengayoman. Lah kok dadi putu-putuku Kurawa kaya ngono pambekane Wijakangka. Kurupati nggeret tanganku nganti aku kejrungup saka pecrabakan. Kethuku diudal-udal. Wekasan lenga tala direbut karo si Kurupati. Kabeh mau merga saka cangkeme Sengkuni. Kabeh mau merga saka cangkeme Suman. Ya ucaping Begawan Wiyasa muga-muga jagat neksenana. Sengkuni Suman. Ucape ngabiyasa iki rungokno sok patimu diuwek-uwek cangkemmu kowe Harya Suman. Putuku ngger putuku wong bagus. Wijakangka wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Eyang. Anane sira ndak caketake sowan ning Saptawarga. Sayekti sejatinipun Eyang wis nampa gelagat lan pasemon ingkang kurang prayoga. Ingkang magepokan kelawan kamukten negara Ngastina. Ngger Sasmita wis ndak tampa bola bali. Ing ngono gandeng cenenge kelawan negara Ngastina ingkang diasta dening wong atuwamu ya kuwi Kaki Prabu Dastarastra. Mongko saknyatane Dastarata kuwi minangka dadi ratu wakil Ngastina dititipake dening wakmu ya kuwi Dastarata dening wong tuamu Prabu Pandhudiwayana ya anakku ingkang wis mapan ning Swargaloka. Nanging semune impen ingkang ndak tampa Sasmita ingkang wis ndak tampa mau jumbuh kelawan lakon ingkang dilakoni dening putu-putuku Pandhawa. Wangune Dastarata ngibarate kaya dene wong ngemut gula krasa legi wekasan emoh nglepeh. Kamukten Ngastina derajat pangkat kalindran Ngastina ingkang diasta dening Dastarata sajake wakmu awel yen to ngaturake lan balekake marang para Pandhawa. Apa to sababe dinipun yang kandha kaya mengkono? Ngertiya. Wis bola bali Pandhawa tansah disingkir-singkirake dening saka negara Ngastina. Pandhawa tansah disingkang-singkang dening para Kurawa supaya aja nganti Pandhawa mapan ana ing negara Ngastina kaya titi kelungguhan samengko. Nganti pirang-pirang pawadan sarta dasar ingkang ora ketemu ngakal. Kaya ucape anakku Dastarata ing ngandhakake Pandhawa kudu nglakoni hukum donya ya kuwi kasitrakake ana ing sendhang 7 tumuli kapindhah ana ing sendhang 9. Mongko saknyatane ora ana keluputan ingkang dilakoni dening para Pandhawa nanging sabab saka akal ukile ya kuwi patih Ngastina ingkang aran Harya Suman ingkang mestine kepengin milik marang kamukten negara Ngastina. Wekasan Pandhawa kudu nglakoni urip ana ing sendhang 7 lan sendhang 9 tumuli ndak kanthi marang Saptawarga iki. Ngengingi bab ingkang kaya mengkono Wijakangka peranganing Pandhawa 5 ingkang duwe kewajiban ngukup negara Ngastina mau ora ana le kejaba mung sira kulup jer sira kuwi dadi pambayuning Pandhawa. Nanging ngemingi babakan perkara siji iki ndak jaluk ya nggir lambarana kanthi ati ingkang ikhlas lambarana kanthi ati ingkang sabar sabab jroning urip ana ing alam donya kuwi tentrem lan orane wong urip ana ing alam donya mau ora katandha akeh ing brana picis sarta ora katandha dhuwuring derajat pangkat. Nggih Kanjeng Hyang nadyan samengkone para Pandhawa ora nampa negara Ngastina merga Ngastina kamuktene lumintir marang si Kurupati ingkang ginadang dening si Dastarata. Tak jaluk Pandhawa bisa nampa kanthi ikhlas, Pandhawa bisa nampa kanthi ati ingkang legawa. Sabab yen to nganti Pandhawa cukeng utawa Pandhawa adreng njaluk negara, mongko Kurupati sakurawane padha cukeng kuwi negara. Menyang endi parane
Tan Wurunga mung bakal dadi regejegan. Mongko padha-padha turasing Begawan Wiyasa, Pandhawa ya putuku, Kurawa ya putuku. Yen to nganti dadi regejegan, sapa ingkang cinuta dening jagat kejaba mung Begawan Abiyasa. Sinengguh aku wong tuwa ingkang ora bisa mulang karawan putu-putuku satemah padha rebut kamukten negara Ngastina. Menapa ingkang paduka dawuhaken Kanjeng Yang badhe kula estokaken dawuh syukur nggih Dwija Kangka syukur. Aku mau wis kandha karo kowe, lambarana ati ikhlas, lambarana ati sabar. Merga tentreming urip ana ing jagat mau ora katandhakake ing brana picis lan ora katandha dhuwuring derajat lan pangkat. Percaya wong kang tansah nampa marang kodrating Wang Mahanasa, wong kang tansah nampa marang pestining sing gawe jagat, sayekti ing kono bakal antuk kanugrahaning Wang Mahawidi. Ya mung mangsa kala besok kapan pun yang durung bisa netepake. Nggih Kanjeng Yang, menapa ing Maduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat lan inggo sepriki kula dereng wonten niat nanjihaken perkawis negari Ngastina. Upami sakmangke Rama Adipati Dastarata maringaken praja menika dhateng kadang kula pun Kakang Mas Kurupati. Sami kemawon Pandhawa ngraosaken kamukten jer Kakang Kurupati menika ugi darah daginging para Pandhawa menika tasih sedherekipun para Pandhawa. Iya, Dwija Kangka pancen apan bener kaya mengkono. Lan tak jarwani sejatine wis ora suwe meneh wis ana rasan-rasan saka Dastarata bakal njumenengake si Kurupati minangka dadi Prabu Anom. Ingkang mengkono sak mangsa Dastarata lengser keprabon. Ingkang gemanti keprabon ing Ngastina ya si Kurupati ya kadangmu tuwa. Mula babakan perkara iki sira tak paringi dawuh luwih dhisik supaya bisa nata marang atimu. Yen to mangsa kala besok krungu yen to Kurupati kadangmu tuwa, pambayuning Kurawa lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Lan ngertiya sing jeneng sira para Pandhawa urip ana ing alam padhang kuwi dikeparengake kudu bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa. Apa to sababe pun yang matur kang kaya mengkono? Dwija Kangka wonten dawuh Kanjeng Yang, marem-mareming wong tuwa nadyan wis ora urip ana ing alam padhang, wis mapan ing kasuwargan jati. Nanging kaya ngapa bungah atine wong tuwa yen to nyumurupi anak-anak ingkang isih urip ana ing alam padhang bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Kanthi tumindak ingkang becik, tumindak ingkang sarwa bener, ora ninggal marang unggah-ungguh, ora ninggal marang tata krama. Luwe-luwe kaya ngapa bombonging wong tuwa dene sira ingkang pinutrakake dening Prabu Pandhu ora ngajab marang tinggalaning wong tuwa. Muktining wong urip ana ing alam padhang mau yen to bisa yasa sarta bebadra dhewe. Kuwi muktine wong urip, tegese uripe ana gunane tumraping bebrayan akeh, ora mung urip-uripan mung tansah njagakake marang tinggalaning wong tuwa. Inggih Kanjeng Yang, mula kang sangka kuwi nggih Wija Kangka ing ngangka loro satemene ana bab ingkang ndak bakal ndak kandhake marang sira. Ya kuwi ora ana liya kejaba mung nggone pone yang nalika semono bakal peparing kelawan wong atuwamu, nanging sak temene ora pinesti wong atuwamu nampa peparinging pone yang. Pone yang kagungan pusaka ingkang aran ya kuwi Lengatala. Wondene gegayuwaning pone yang Lengatala iki be nalika semono bakal ndak paringake marang Atmajaku Prabu Pandhu. Nanging tinemune Pandhu wis ndhisiki sowan marang panguwasaning dat kang murwengdat. Mula pusaka ndak simpen ana ing Saptawarga. Ingkang wigatine mengko bakal ndak paringake marang putu-putuku kabeh. Tegese Pandhawa ya bakal ndak paringi, Kurawa ya bakal ndak paringi. Merga yen to nganti sewiji-wiji ora tak paringi mengko mundhak tetel kabrahmananing Puneyang. Inggih Kanjeng Yang. Lan apa to ingkang dadi kekuwataning Lengatala?
yen to wis diborehake ana ing sarandunging badan wong kang wis binureyan lengatala sayekti ora bakal bisa tumama pusaka apa wae tegese madal sairing pusaka ora bakal bisa babak kulite sarta bisa putung balunge kaya mono munggah kekuwataning lengatala mula Pandhawa mengko yen wis bisa mlumpuk Kurawa wis bisa mlumpuk pone yang bakal paring pusaka iki didum antaraning Pandhawa lan Kurawa ya mung emane adimu si Permadi ingkang tansah ora betah mapan ning Saptawarga pendak-pendak tansah lunga manjing alas luwih-luwih bareng Permadi wis ora saba ning pertapan lah kok dadi adimu Panenggak si Bratasena ya melu-melu lunga saka ing pertapan lah terus besok baline kapan sarta mlumpuke ning Saptawarga besok wanci apa merga yang bakal paring kanugrahan wujud ing wis ndak aturake marang sira putuku Wijakangka nggih inggih Kanjeng Hyang kula piyambak ugi gumun dhateng kadang kula pun Permadi miwah pun Bratasena ingkang sampun sawetawis wekdal mbok menawi sampun sak candra etang klenganingga dinten sak mangke menika mboten mapan wonten ing pertapan lan ugi kula mboten mangertos wonten pundi papan pernahipun kadang kula pun Permadi miwah Bratasena anggenipun sawetawis nilar dhateng pertapan ing Saptawarga inggih mugi-mugi kemawon Kanjeng Hyang mboten dangu malih kadang kula panengah miwah kadang kula panenggak enggalo wangsul dhateng pertapan Saptawarga lajeng sak mangke paduka Kanjeng Hyang saged daya-daya maringaken daya pusaka lengatala menika dhateng teng mayahpun para Pandhawa Kanjeng Hyang. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Kura reka kiri ro nanggono magawe gelarira wang-wang Didumadaning pecrabaning Saptawarga nalika semanten wantur aturipun nenggih Sang Wijakangka katur ingkang Hyang Begawan Wiyasa barandiring mangke kasaru geger sangganing para cantrik manguyu jejanggan sami alok yen to ana piyayi agung ingkang lawuh wonten ing pertapan Saptawarga datan sanes kejawi namung nenggih sangganing para sata Kurawa kapandhegan nenggih Raden Kurupati Erkenopati Haryasuman miwah Raden Dursasana ingkang wantun minggah madaning pecrabaan miyak sangganing para cantrik manguyu jejanggan dadi rekang samya tumingal mangro bareng para cantrik manguyu janghe kanca piyak-piyak ana piyayi luhur rawuhe mene dalan to piye dalan mene dalan
nuwun yang Inggih Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut tambra kanggeng awita dencengan Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng iki ora pangling kaya putu-putuku ngeng padha sowan ana ing Saptawarga Kurupati padha rarja sak prapta munggir Kurupati tansah pinanganing kawidadan ndereng sambi kula sowan kula Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya putu ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pun Hyang Tampanana kula pundi nggo jimat paripit dayana ing kasantosan Sengkuni padha raharja Patih Harya Suman tansah pinaringaning kawidadan penemban niring sambikala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya Suman ndak tampa pangestuku Tampanana ya Harya Suman kula pundi ngejimat paripe dayana ing kasantosan putuku Dursasana padha raharja sapraptamu Wilujeng Hyang tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala sembah kula kunjuk Hyang Saptawarga jagat Dewa Bathara Kurawa iki kok cacakane dhewe-dhewe Kurupati sengguh mongko ya mantep madhep suarane bareng putuku Si Dursasana panenggak ing Kurawa lah kok kaya wong seneng guyu latah-latah jiriwanji mbangane klemprak-klemprak haulung kados kula menika kula menika wonten pundi-pundi ya guyu kula nika wareg ya guyu ngelih ya guyu ngaturaken bekti kula kunjuk Hyang ya Dursasana ndak tampa pangestuning Hyang Tampanana nggih kula pundi nggo jimat mugi dayanana ing kasantosan Kanjeng Hyang Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Mas Dwija kanggo ya tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi nggo jimat paripit dayanana ing kasantosan Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Mas Kurupati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Binten Tangsen bocah lula ndak tampa pangestuku Tampanana
Inggih kula pundi nggo jimat? Inggih kula pundi nggo jimat? Rekyana Patih Paman Arya kula ngaturaken bekti kula kunjuk paman. Nggih, Nggir. Kula tampi dawah sami-sami. Paman Patih kula ngaturaken bekti, Paman Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Raden Pinteng Tangsen kula tampi dawah sami-sami. Kakang Mas Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Puntadewa tak tampali. Kowe kok saya kuru. Inggih. Lakar kawontenan kula kados mekaten Kakang Mas. Ya wis ora apa-apa, ya wis ora jeneng mokal. Kowe lunga saka negara Ngastina, nglakoni hukum donya, mapan ning Sendang 7 pindah ning Sendang 9. Kowe ora mangan roti, kowe ora mangan woh-wohan saka negara Ngastina ning Pertapan Sabtuwarga, pangananmu ming diwul. Monggo lawe ming tempe wis semangit. Ora jeneng mokal yen kowe kuru, kowe ora ndi daging, uripmu kasangsaya. Inggih mboten dados menapa Kakang Mas. Ya wis dijenak-jenakke. Nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Wah, Pinten Tangsen. Saya kuru kowe. Ming karindas tok. Ayo kowe kurang gizi, kurang karbon dioksida. Bersasana yamang apa ya? Karbohidrat. Lah niku. Cok karbon dioksida. Aku ora ngerti nek kepengin iso pecus. Ha sak omong-omonge. Mboten dados menapa. Nggih Kakang Mas mboten dados menapa. Nggih Kakang Mas mboten dados menapa. Ha iya beda. Wong urip ning kraton karo wong urip ning desa iki beda. Kakang Mas Kurupati ketok seger awake, aku ya lemu. Ora kurang apa-apa. Paman Arya Sengguni ya ora kurang apa-apa, bareng kowe urip ning desa. Ming arep madange dadak ngenteni liwet. Oh rekoso. Ora. Prayogakno kowe Pinten Tangsen nggon urip ning Sabtuwarga. Inggih. Sampun boten kirang sekeca Kakang Mas Kurupati. Wonten dawuh. Ana apa nggir? Teka sira sowan ing Sabtawarga, apa pancen saka karepmu dhewe apa diutus dening anakku Destarata? Nggih, wale-wale menapa? Ingkang sepisan kula muja atur ngersa maduka Kanjeng Hyang. Caos kabar bilih boten dangu malih ingkang wayah badhe Sri Nugroho Kabriwada minangka dados pangeran pati wonten negari Ngastina. Ingkang ateges kula binjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Dastarastra. Tegesipun kula menika calon nalindra wonten negari Ngastina. Iya, tak pangestoni nggih, tak pangestoni. Yen pancen wis dadi pangendikaning Ratu Ngastina ya kuwi Dastarata, ingkang jumenengake sira Kurupati marang Praja Ngastina besuke, ya muga-muga nir ing sambikala nggonmu dadi ratu. Lan dadi ratu sing becik, dadi ratu sing apik. Merga nggonmu dadi ratu kuwi ora muktekake awakmu dhewe nanging nggawa wong sak negara. Tegese ngene Kurupati. Nggih, kados pundi? Ora mung muktekake awakmu sak keluarga, ning kowe kudu iso muktekake marang kabeh kawula sak negara Ngastina. Gawenen uriping padha tentrem, ayem, ora kekurangan apa-apa. Yen perlu ora kekurangan sandang pangan lan buga, kabeh kudu mbok cukupi. Aja mbok beda. Kawulamu ingkang urip ana ing Kutagara lawan kawulamu ingkang urip ana ing Karang Pradesan munggahi marang Parden. Kabeh dipadha yen to peparing kekucah ya aja mbok bedakake. Kang mangkono akeh kawula kang padha tresna karo sira Kurupati. Nanging puma dipuma ya putu. Yen to nganti mbok beda uriping kawula ingkang ana ing Kutagara lan ana ing kono Parang Pradesan lan Parden, kang mangkono bakal tipis kapercayaning para kawula. Ratu ki yen wis ora iso dipercaya dening kawula, ora bakal langgeng nggone dadi ratu
lan ora bakal jenak nggone lenggah dampar keprabon. Mesti bakal warsa tumpangsa ideping tekad nggone nata kewajibaning Nalindra Pranata sagung kawula dasih negara ing Ngastina. Nggih. Kula sowan mriki mboten betah wejangan. Namung kula sowan mriki menika istripun namung badhe nyuwun idi pangestu saking Paduka Kanjeng Hyang. Tak pengestoni Kurupati. Jer sira kuwi putuku mula aja kuwatir. Pangestu ning Poneyang Banyumili. Matur sembah nuwun. Ing ngangka kalih nalika semanten Kanjeng Rama Dastarata dawuh kaliyan kula supados anggen kula dados Nalindra wonten ing negari Ngastina benjang saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih. Monggo Nalindra menika kedah gadhahi kasekten gandeng ingkang wayah menika dereng gadhahi kasekten ingkang sagedipun ndelaken wonten ing pabaratan. Monggo ngendikanipun Kanjeng Rama Dastarata bilih Kanjeng Hyang menika gadhahi satunggiling inggih menika jaya kawijayan ingkang wujud gendhoga ingkang isi lisah tala. Mila sawanipun Gurupati wonten ing pertapan Saptawarga wonten suka lilaning penggalih Paduka Kanjeng Hyang maringaken lisah tala menika dhateng ingkang wayahipun Gurupati badhe kula borehaken wonten ing badan sakujur sakmangke menawi kula lenggah dampar sampun boten badhe kacipuan menawi wonten payo-payo katempu ing samirana menawi wonten parang muka ingkang mekaten kula gadhe kasekten ingkang sagedipun ndelaken anggen kula dados Nalindra wonten negari Ngastina. Kanjeng Hyang kosek dadi sowanmu mau nyuwun Lengatala. Nggih kasinggihan mekaten Kurupati wonten dawuh Lengatala iki darbeke ngabiyasa mongko aku duweni putu ya kuwi Pandhawa lan Kurawa. Kurawa cacahe 100, Pandhawa cacahe 5. Aku ora bakal mbanci ndemban siladan. Pancen niatku Lengatala iki tak paringake marang kabeh putu-putuku, klebu Kurawa lan Pandhawa, supaya putu Saptawarga dadi satriya ingkang tangguh diadhepake ana ing perkara apa wae lan lelakon apa wae. Mangke menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahipun Kurupati Pandhawa mboten betahaken Lengatala. Lho, kok ora mbutuhke Lengatala? Sabab ingkang badhe dados Nalindra menika kula dudu Pandhawa. Pandhawa slaminipun badhe mapan wonten ing Saptawarga. Tegesipun Pandhawa menika mboten manjalma dados wujuding satriya. Pandhawa namung dados tiyang karang pradesan, mboten betahaken Lengatala. Upama kaya mengkono, mestine aku kudu tetep tumindak adil. Adilipun wonten pundi? Putuku tak paringi kabeh ora mbanci ndemban siladan. Aja nganti tetel kabrahmananing abiyasa yen to Lengatala tak paringake marang Kurawa, tegese aku ngiwakake marang Pandhawa. Ora ana ingkang tak kuwalonake, ora ana ingkang tak kiwakake, kabeh tak tengenake. Pandhawa ya tak paringi, Kurawa ya tak paringi. Kurupati ya mung ngenteni mahyaning mangsa kala. Gandeng dina samengko Permadi karo Bratasena nedheng lunga saka Saptawarga. Yen sira arep njaruk Lengatala ngenteni tekane Permadi lan Bratasena. Yen Pandhawa jangkep 5, Kurawa ganep 100, Lengatala tak paringke putu-putuku kabeh. Wonten dawuh. Pripun? Menawi cara kula. Yen sewu lho nggih. Dipun peksa kemawon. Dipun peksa. Ingkang Hyang kedah maringaken Lengatala. Pandhawa menika nuwun sewu, uripe ning Saptawarga kok mbutuhke Lengatala niku ajeng kinapa? Ingkang betah Lengatala menika jengandika lan para sata Kurawa ingkang badhe lenggah negari Ngastina. Wong sing mapan ana ing negara menika dipun adhepaken kathah-kathah perkawis. Menawi betahaken atos sing balung mleting kulit inggih kanthi daya Lengatala menika saged kinarya jaga-jaga menawi sak wanci-wanci Ngastina menika kadatengan parang muka. Terus saniki nek Pandhawa terus butuh ya apa? Wong Werkudara ya gaweane ming nang sawah. Kok dadak Lengatala dienggo Werkudara Bratasena, Permadi gaweane nang alas. Menika tumrap kula mboten betahaken Lengatala. Nuwun sewu Hyang. Dursasana piye? Kula kinten kok leres ngendikaning Paman Pate. Aja omong nek aku.
Penemumu dhewe. Oh nggih. Nuwun ngapunten Klentu. Piye Dursasana? Miturut pamanggih kula Pandhawa menika mboten perlu lengatala. Ingkang betah lengatala menika para Sata Kurawa. Mila dinten samangke Kanjeng Rama sampun paring dawuh. Bilih badhe dados nalika menika Kakang Mas Kurupati lan mbok menawi mangke kula menika dados prajurit utawi Pangeran Pati teng Negari Ngastina. Kula dados satriyaning praja ingkang wayah Dursasana ingkang betahaken lengatala. Sedaya kadang-kadang Kurawa wayah-wayah panjenengan Kurawa menika betahaken lengatala mboten kok lajengipun paringaken dhateng para Pandhawa. Niku mboten butuh lengatala. Pandhawa niku butuhe ming caping karo arit. Samangsa-mangsa golek ramban nggo makani wedhus. Golek kalonjaya nggo makani sapi niku gaweane Pandhawa. Pandhawa mboten bakal teng negara Ngastina. Pandhawa mapane teng Saptawarga. Mula ora mbutuhke lengatala. Leres napa sing diaturke adi kula Dursasana Hyang. Dinten sak mangke kepareng mboten kepareng lengatala badhe kula suwun. Menawi jengandika Kanjeng Hyang mboten kepareng maringake nyuwun pangapunten. Menapa kedah ingkang wayah ngrebut lengatala menika kanthi sarana peksa Kanjeng Hyang. Kagatri sang kapirangu rinanggul kinempit kambit dosang reknaning bawana ya setukang walang adi ya setukang kudu kering ya setukang nesing jas ya setukang kudu kering Kosek Dursasana. Lah kok dadi putuku Dursasana kok kaya wong urakan kaya ngono to? Aku kuwi mbahmu nggih. Aku kuwi eyangmu. Anane kowe gumlarana ing jagat ki mergo aku anak-anak Destarata. Destarata tu muli anak-anak para Sata Kurawa. Yen to aku ora anak-anak Destarata, kowe ora bakal urip ana ing alam donya. Kowe iki putuku, mbok yo ngerti tata krama, mbok yo njunjung derajate abiyasa. Lah kok ucapmu srakatan kaya mengkono kaya ora weruh tata. Kowe iki anak ratu lho, kowe iki dudu anak kernet Dursasana. Wah, nesu. Wong tuwa gaweane nesu, setruk mudar kowe. Wah ampun kadon mekaten watak wantune ingkang mayane kados mekaten menika. Lah kok dadi Kurupati wani ngucap bakal ngruda paripeksa karo abiyasa. Yen to lengatala ora ndak paringake marang Sata Kurawa. Iki kepiye karepmu kepiye? Kowe manut karo wong tuwa apa ora Kurupati? Mengko yen to Permadi Bratasena wis tekan Saptawarga, Kurawa jangkep 100 lengatala tak dum. Ora bakal aku mban cindhe mban ciladan. Ning kok adreng nggonmu kepengin kedunungan lengatala nganti kemecap ucapmu ingkang sajake wani ngias karo abiyasa. Yen to Kanjeng Hyang mboten maringaken menapa kedah kula rudha paripeksa kosek to kowe iki ngadhep mbahmu apa ngadhep mungsuhmu Kurupati? Yen aku mbok anggap mungsuhmu monggo-monggo wae ora apa-apa ning Kurawa tetep tak rengkuh dadi putuku nek iso tak dandani ning yen ra iso tak dandani ya wis kono padha uripa manut karo krenteking atimu dhewe-dhewe ning yen kowe kejlunguk ana ing juranging kasangsaran kowe tiba ning juranging kanistan kowe aja nutuh mbahmu kowe ora usah dadak nutuh karo abiyasa Kurupati. Kagan gunem tanpa guna. Pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang. Pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang. Anggepe anake Destarata wis gerang-gerang kaya ngene iki wong bodho lunga-lunga. Yen dipikir luwih bodho wong desa sing jeneng Saptawarga tinimbangane wong kraton kaya kula niki. Kula wis mangan ngelmu, kula wis mangan kawruh saka negara Ngastina. Sampeyan ora sakokean gunem tanpa guna, menehke lengatala napa mboten?
Lah rak tenan to. Oh, Kurupati, Kurupati. Lah kok dadi kowe kesasapan jiwane iblis. Kowe ning ngarepe mbahmu kowe malang kerik tanpa tata krama mongko dipresani cantrik semene akeh. Apa ora isin? Apa kowe ora wirang yen to dirasani para cantrik? Lah kok dadi putune Abiyasa kang aran Kurawa kok kaya ngono cak-cakane? Kaya dudu putra Nalendra nanging kaya turasing maling kabeh iki kepiye Kurupati? Ora sagagan omong. Mbok wenehke Lengatala napa mboten? Nuwun sewu nggih. Lengatala dipun singetaken wonten ing ketunipun ingkang Eyang Abiyasa. Menawi panjenengan saged ngrangsang ketunipun ingkang Eyang menika, Lengatala ingkang mapan wonten ketunipun ingkang menika badhe dawah lan panjenengan badhe ngukup dhateng Lengatala. Oh, edane. Lenga kok dikake kethuke ora teles kabeh. Kakang Mas monggo sak mangke panjenengan menawi mboten tumunten ngruta peksa kaliyan Kanjeng Hyang mboten badhe kasempatan pikantuk Lengatala. Ya. Lenga dipun paringaken ora mboten Kurupati. Ora bakal tak wenehake yen Permadi karo Bratasena durung tekan kene. Panjenengan maringaken ora mboten Kurupati. Ora bakal tak wenehake yen to Arjuna karo Bratasena durung tekan Saptawarga. Kowe aja ngeyel. Kowe aja wani karo eyangmu lho. Nek nganti kowe kuwalat karo eyangmu, aku ora tanggung jawab. Ora bakal malati kare. Oh, ngeyel kowe. Gusti nyuwun pengayoman. Lah kok dadi putu-putuku Kurawa kaya ngono pambekane Wijakangka. Kurupati nggeret tanganku nganti aku kejrungup saka pecrabaan. Kethuku diudal-udal. Wekasan Lengatala direbut karo si Kurupati. Kabeh mau menggo saka cangkeme Sengkuni. Kabeh mau merga saka cangkeme Suman. Ya ucaping Begawan Wiyasa muga-muga jagat neksenana. Sengkuni Suman. Ucaping Abiyasa iki rungokno, sok patimu diwek-wek cangkemmu kowe Harya Suman. Wijakangka kula wonten dawuh Kanjeng Hyang. Wong sing mendem kamukten kuwi pambegane kaya kakangmu Kurupati kae. Kae wong sing ora kuat kedurungan derajat pangkat, wekasan entuk derajat sepisan bae saka nggone maling saka tangane Pandhawa. Monggo Pandhawa wis ikhlas. Wong sing ora kuat kedurungan derajat pangkat ya kakangmu Kurawa pembayuning Kurawa kae. Titenana Wijakangka arepa kekemul brana picis, arepa kekemul derajat pangkat ning saksuwene Duryudana dadi ratu ana ing Ngastina, atine ora tentrem, atine ora jenjem. Ora bakal jenak sarta kepenak nggone lungguh dadi ratu ning Ngastina. Wijakangka mandi ucaping Begawan Abiyasa. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone. Yang kali ingkang kung meksimi beruruke ngungkuli langit.
Lengatala direbut kakangmu Kurupati. Inggih. Monggo Permadi ora ana, Bratasena ora ana. Yen nganti ora mbok rebut bali Dwijakangka, tan wurunga Kurawa bakal ngukup Lengatala ing mengkono Kurawa bakal madal sariring pusaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Hyang kados pundi? Kula namung sendika ndederek. Inten Tangsen, kula wonten dawuh Hyang. Hyang kula wonten dawuh. Kowe isih cilik ning tak jaluk gawemu. Golek ana dulurmu tuwa Permadi karo Bratasena ya ngger. Inggih. Aja liwat ngalas mengko ndak kowe kepetemu kewan galak. Wong kowe isih cilik-cilik. Sanguwa pangan sing akeh, aja pati-pati bali yen rung ketemu karo dulurmu Permadi karo Bratasena. Yen wis ketemu jaken kondur marang Saptawarga mengko aku ingkang bakal paring dawuh karo putuku sakarone. Ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Hyang kadang kula yayi pinten Tansen menika tasih alit. Menapa sampun pantes kedah mandhap saking Saptawarga? Ora ana pilihan liyane. Puntadewa kejaba mung pinten Tangsen. Ya muga-muga ora ana apa-apa nggone lumaku putuku sakarone niring Sambikala. Muga-muga tak surung daya donga pangestu ora ana alangan nggone goleki Permadi karo Bratasena. Kowe aja nang ndi-ndi, kowe ngancan ana mbahmu wae. Puntadewa nggih ngestaken dawuh paduka. Kokean cangkem ming dijaluk Lengatala dadak mejang anggepe Kurupati ki wong bodho, anggepe Kurupati ki wong bento, calon ratu kok diwejang. Nggih mangke. Nggih. Calon ratu diwejang. Selagi calon dukuh kowe diwejang sok angel kok. Calon ratu kok diwejang, anggepe calon ratu niku apa wong bodho napa dos pundi? Wong tuwa niku biasane sok ngenten niku, kokean gunem. Kowe dadi wong sing apik, kowe dadi wong sing tentrem, kowe dadi wong sing ikhlas. Kudu tresna marang sak padha-padha. Ngomong niku gampang mawon, ning nglakoni angel. Wong jaman sakniki niku nuwun sewu lho, kedung jero iso dijajaki ning atine wong sapa sing ngerti. Tunggal sak kringkel bendina srawung ya mentala nyuduk saka mburi. Niku pirang-pirang. Lah nggih. Lah nggih. Lengatala wis iso diasta dening Kakang Mas Kurupati, calone ora tedas apa-apa.
Oh. Kakang Mas. Kula nyuwun sekedhik kangge. Aja kula usapke teng untu kula. Sebab apa? Niki pun nogak. Kenging Lengkotala mesti kenceng malih. Niku napa iso nggo obat kuat Kakang Mas? Wah, durma ganti. Udus. Kedak sisan kowe. Omongane sing celebung ora karo-karuan. Ning raos kula kaya terus suwe-suwe ora mentala. Lho, ora mentala bab napa nggih? Kula nggeret astanipun Kanjeng Hyang ngantos dawah saking pelengganipun. Kula sawang jane ora mentala. Pun to, nek mboten ngoten sampean ora entuk lisah tala. Nek mboten ngoten sampean ora kebagian Lengotala. Napa ya enten sewijining nalindra kok ora madal sairing pusaka nak memirangi dipuntegakaken mboten napa-napa. Kang Hyang dipuntegakaken menapa Kang Hyang menika penggalipun sabar, Kang Hyang menika penggalipun ikhlas. Najan digeret karo putune tiba niku mboten ajeng ngecap napa-napa, paling ming Gusti paring ana pangapura. Niku tok pun mboten sah digagas. Sampeyan sok mriko melih wis elah putuku cah bagus ngaten niku. Niku watake wong tuwa, tur dasare Eyang Ngabiyasa ingkang Eyang menika Pandhita buntas ing kawruh sithik paningalipun. Tur dasaripun pendhita ingkang sampun boten wonten tandingipun, sabaripun menika ngungkuli segara kidul. Nggih. Lajeng lisah kala dipun aturaken ingkang Rama. Mangke kados pundi kersanipun Kakang Adipati Dastarata panjenengan kantun nderek. Mangke tartemtu Kurawa dipun borehi mbaka setunggal ing mekaten Kurawa badhe dados satriya ingkang teguh timbul lair batosipun. Rama Prabu Dastarata kula kasembadan nyangking gendhoga isih lisah kala Rama Prabu.